tim supporting nyuwun tapi mboten nyuwun lagu niki. Namung nyuwun napa salam-salam nggih. Monggo keparenga mirengaken pentil asem caluk dados ya. ayo pentel asem caluk jelek kutuk pakar daya ngambro omah jelek jare takro yo mas omah jelek jare takro ono ini ono ini ono ini ono jare diwajai koso pakar daya ngambro ora dhewe ngamuk ora dhewe ngamuk ya mas ana ini ana ana ini ana ana ini ana lale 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 la pentel asem caluk ya mas pentel asem caluk ya mas none none no suara tadi salabe tadi papa ngoselingkor tadi papa ngoselingkor ayo mana to pak ya ngombe ini ana lale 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 ora dhewe ngamuk pakar daya ngambro pakar daya ngambro omajo mablo ya mas ya mas lole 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 lo belajar di Surabaya yang solo tuku lali saya bane lo kelikan sikit mane ya mas ya Lalilo. Ayo. Wingon. Lah iya to. Ketek urung merasuk iki ya urung penak. Ora mungkin merasuk wong eneng asine. Ora elok wayangan pepadi Sragen. Heeh. Ya lagi iki lho wayangan nganggo asin. Lah iya elok tenan. Ora iku masuk angin. Ayo angkat Mas. Angkat Mas.